Sopo ikang sodakup sobat kanting aduk bebasan utupi bapak anawa sang omat kaci wocoh hindriyo kang manteng pucu ing krono Sumarjo coror tegas kutaning calmo kang ora lumprah bebasan to jim setan peribad bayangan DDN Gendrowo elo elo panas pati kuat rasa sira risa ngebo si prawinates rasa mulo nyawis lumang antar antar uripe makendeng kendeng kugesing bebasan sumundeling hantarikso sumundeling kahyangan sreya hantampel kageweting jawata agung Padai kayangan seraya kanda berbara dewa Dewi Para aksoro acari ikan sami tegurun wantaning arja kodo sikro Angrawi sumpering koro koro koning teratah Kiri kiri Agenipun resang popo tansah anggelar seribu kayu wantan yang siap menikah tansah manggiyo kalis sakit antikol Oh!
Kuklono sewan dera ingkang rikala semanten kathah arah-arah saking kota Pantaragen sepundul ing kota Raja Kediri. Saperlu anglamer dhewe sang langit kabekal dening Prabu Jaleng Sregi sak wadya balane. Kabekal ana ing sak tengahing wana kang aran wana Nirbaya. Wana kang aran alas lir gedhe baya patiwu. Tetesan bapacan perang tanding perang rojo sewu negara dipari dalane yo ayo awas ayo yuk Putra Tresno Budaya Sakjose ingat-ingat yang ngeraca bagus aja sampai lino ayo popo Thank you.
Go away.
Terima kasih kepada sedulur-sedulur channel Tukang Ngincengi YouTuber Sa Jawa Timur, ada Mbah Kayun Production. Dan juga tidak lupa kami ucapkan terima kasih kepada sound system jeduknya sound system Indonesia, ada Bravo sound system. Tak
katrino catatan sajroning ati ora luntur saya merati aku kowe dadi garwa berbalan nengku bekas moro ayo ayo ait Oh,
Iya. Ngungre mas. Masuk. Kembali bergoyang bersama Putro Trisno Budoyo, pimpinan Mas Dika, Oke Septianto. Lali mangan, lali turu. Terima kasih juga kami ucapkan kepada Bapak yang punya hajat beserta keluarga. Ngilingake koyo diiris-iris yen anakmu takon kowe terus wangsul aku kudu piye kowe pamit kulilo golek duit ing Montonegoro among jeblok kanggo srana ninggal aku tresnani wong liya trimo bisa timbang mikir saben dino gersah mung waliku sok yen ketemu aja lali karo katresnanku. Omoy Production, terima kasih. Adi Winarto juga terima kasih. Oh, dan juga semua YouTuber Jawa Timur Indonesia. Terima kasih juga kepada Bapak Samsuri. Ayo. Hei
Iya.